anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Dumateng para bapak, para ibu saha para rawuh ingkang tansah kula hormati. Puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi rahmat lan hidayah dumateng kita sedaya. Saengga ing wekdal menika kita saged makempal wonten ing papan mriki kanthi kawilujengan. Para rawuh ingkang kula hormati, ingkang sapisan minangka pranatacara, kula ngaturaken sugeng rawuh saha matur nuwun ingkang saageng-agengipun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa rawuh ing acara syukuran griya enggal Bapak Hadi. Salanjutipun kula Devina Melania Andriana minangka pranatacara ing acara punika badhe maosaken susunan acara ing dinten menika. Setunggal pambuka, kali waosan ayat suci Al-Qur'an, 3 sambutan saking tuan rumah, kawan doa, sangsar panutup. Bapak Ibu saha para rawuh ingkang berbahagia, minangka pambukaning adicara, monggo kita sareng-sareng maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun, mugi-mugi kanthi waosan menika saged ndadosaken lancaraning acara menika lan ndadosaken barokah kagem kita sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Adicara kaping kali inggih menika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun waos dening Ustaz Abdul Somad. Dumateng panjenenganipun kula aturaken matur nuwun dumateng sederek Ustaz Abdul Somad. Mugi-mugi waosan menika ndadosaken pepadengan kagem kita sedaya. Adicara kaping 3 inggih menika sambutan saking tuan rumah. Dumateng Bapak Hadi wekdal saha papan kula aturaken. Matur nuwun dumateng Bapak Hadi ingkang sampun maringi sambutan. Mugi-mugi griya enggal menika mbekta keberkahan lan rahayu. Adicara kaping sekawan inggih menika tahlil lan doa syukuran. Teng mriki badhe dipimpin kalih panjenenganipun Ustaz Maulana. Wekdal saha papan kula aturaken. Matur nuwun dumateng Ustaz Maulana. Kanthi doa menika mugi-mugi sedaya ingkang sampun kita lampahi ndadosaken amal ibadah lan tansah pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu saha para rawuh, pungkasanipun minangka pranatacara kula nyuwun agungi pangaksami menawi wonten kalepatan anggen kula matur. Monggo kita tutup adicara menika kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.